warahmatullahi wabarakatuh. Bersama kita itu Pawarepa. Halo pemirsa semuanya. Siang hari ini aku lagi mulai sekolah ya. Terus iki langsung ditulang bunda terus diajak neng cepu. Iki rencananya apa neng cuklu sih. Terus laki neng gini Pak Panjang. Terus nanti nenda. Terus wes iki untuk mencari kain gue Barepa sing mau mencari kain gitu ya bocah mbuh ngeinput ngeklik apa jenenge ngeklik ngejawab chat mbuh kuwi ya pokoknya konfirmasi paketan gitu terus engko kuwi dekne jare apa gawe klambi seperti itu terus sisa sampai mermak no nih gini Pak Panjang ngono permak celana dan lain-lain ya wes biar keseruannya. Nah nonton aja sampai di skip. Dadah. Oke, iki wis tekan Joglo dan iki ning bagian gurine guys. Iki golek kain jersey. Jersey-ne enek semua. Gak bulan ya. Jersey yo sing ngono kuwi yo guys. Pokoke ngono kuwi lah. Aku lagi iki mengguri. Kiloan ngono. Nyekel dah. Iya penak iki. Dikupas minang yo penak gak sih? Ya juga sih. Emangnya tinggal apa? Iki kain dekat kirim nang Jakarta. Ini tinggalnya tak mbak, baju yang mana gitu? Iya ada hitam tapi kayak gini loh kak. Kayak gitu, kayak motif iki. Ngus lumutan. Oh tapi gue kaos pakai apa? Iya, jendang tuh kue kayak kaos. Kiloan juga sih? Iya, kiloan gitu. Oh, jadi nek bagian gurih kiloan. Nek bagian ngarep kui meteran seperti itu guys. Oh, cek wake. Kok kain-kain gini guys. Apa brokat? Alon-alon nih. Wes. Apa gawe apa? Boleh pergi apa enggak paham. Nang dodolan aja bocor rasa penting pengalaman saya golek kain. Ngono. Pokoknya gitu. Iki cek rahasia. Misalnya sampai warna ireng atau mahogani atau marun kan ambil tuh. Ya cerah juga neng kulit. Lho. Iki kan warna tone apa meku. Jajal aja anakno senes, aja anakno sik. Aja anakno sik. Ngene tok. Wis nang. Nah. Cerah. Cerah. Iki gak sih mbak? Kabupaten enggak? Iki gak kabupaten. Ini berapa enggak per kilonya? Kilonya 110. Ini sama. Nah iki lebih haknya soalnya dengan loh. Aku sekilo paling 10 per meter mbak ini. Mungkin 3 sampai 4. Soalnya berat. Nah iki lebih haknya soalnya lebih ringan. Harganya segitu. Harganya mungkin lebih murah. Dia timbangannya itu kan berat ya kaos. Tapi tenan guys, enak sing ku emang. Ini gini penak ya. Dengan yang apa? Gini mbak. Misalnya sepi tuh, lepas ramai lagi ya. Sumbu. Kota ini kan. Ngono guys. Iku karek iku tok. Iya.
Terus warna lain? Ini. Terus? Apa tuh karo iki? Satu nih. Head pilih ya guys. Seagak iki. Tak kira nengguri. Iki belanja. Wis gak enak tiba aja ini. Apa? iPhone. Apik. Iya. iPhone. Ayo, Guling. ayo, Guling. sekalian apa? Iki larang iki apel roak. Iya. Kain aja nek sing iPhone. Pun. Nah. Ngono kuwi yo. Tekel Iki coklatan. mau gani. Pasti pikir Mbak. Betul iki ya. Ya ini Mbak Eza, Mbak nek menawa ini Mbak. Ikak jarak. Nah, Mbak nek menawa kok jarak nang, Mbak. Ini tak ngerti ya maksudnya ya. Iya, Nek neng sing guri iki kan masih lemes ngono iki. ngene iki guys. Maksudnya iki kiloan jadi di ler ngono. Jadi nek sisa-sisa kayak ngono kuwi karek sithik terus kayak ngene iki sing ijik terus wis terganti liyane ngene iki terus tidak kene ngono. Api. Ya wonder plus Mau gani kuwi sih aku yang seneng mau gani. Anda coba omong deh. Mau gani. Kilonda. Ono ireng lho, Mbak. Kenapa nih kan brokat Dia masih ndek mau. Kamu jelek apa putih? putih jenengan pada saya. Kilogram yo. Ini berapa Mbak kalau 1 kilo nih? Brokat 1 kilo 100. Aduh, wah, iki sak kilo pesan 6. Tanyain Mbak Eki. Kok butuhmu sak piro ae sih? Kan boleh to, Mbak yo. Iya boleh motong Bu. Mbak aku lungguh ngono tak lungguhi gak apa-apa, Mbak. Kowe kan berada di lautan kain. Yo karem dah. Api. Maksudnya nenek iki gak sing terlalu bolong-bolong, gak sing terlalu. Ya bolongnya akeh cuma Cuma maksudnya dia lemes, Pak. Nek sing kae kan wah, kuwe, Pak. Sing kae gak iso ngetrek ngene iki lemes. Lemes banget iki. Energi ngene iki. pembok apa? Kanggo kae. Sing di Nutupin anggota sana jeans sing ngepres banget. Oh, kowe motife apik dinekno daripada sendiri. iya. Udah terus bunda apa adek jungok nih tubuhan kain ini Wah, enak iki, Pak. Aku dubuk, Pak, tenan, Pak. Aku wis dubuk, Pak. Ya, gue gak merasakan tak tenan aku enak. Aku dikone kene segitu dulu. tenan ya. Iku kan lebih tinggi kabeh. Ya nek dikon tempe-tempe mau pasti kon ngebuki. Kan dari ibu ning apa jenenge lautan ngene iki penak yo. Kan Bali aku tuh iki lho, Wang. Kan Bali sok berdiri-diri. Mama, aku yo aku. Wayang-wayang. Iya dah. Yo gak Apa? gak jak yo. Ireng. Lho, kowe sak butuhmu kowe tuku sak meter 2 meter oleh. Mas setengah meter itu. Lah iki setengah meter tuku setengah meter ya. Setengah meter berapa? Itu kiloan nih, Mbak. Lho gak maksudnya dipotong terus dikilo ngono. Iya. Iya ngono, carane ngono. Potong terus di kilo. Potong Jadi terus kita kilo. nggak bisa ngira-ngira, maksudnya setengah Regane meter piro tuh gak dapat ero? harga berapa enggak? Ngono nek kiloane ngono. Kowe setengah meter oleh tapi kok dikilo karo mbake. Mendingan sak meter kok terus dikilo. Sak meter kan kan. Oga, engko nek mbok bentuk piye-piye ngono nek kleru malah luan. Iki lho enteng. Belum pasti Bu, tapi itu per kilonya berapa? Nanti Iya. tak tanyain Mbak. Masih istirahat enggak? Soalnya dah biasa emang Ya wes, kuwi ndang timbang mahogani. Ya meling-meling. Mau. Yo. ini Mbak, aku ambil
Lagi. Amit gak, Mbak? Iya. Ada. Ya wis tinggal. Mbak sampai napane karo Mbak sampai. Ayo mulai perah. Ngono kuwi aku nek iso Bu, ngaten. nek Bu neng apa jenenge kumbahan sing bar dintas ngono kuwi disneni. Kain iki piye dandang. Cek kok pitik. Ayo cepet. Tolong guys yang apa ijol Mbak, tak ijoli. Ayo siapa yang mau mengadopsi Mbak? Aku ijoli rada waras sithik ya ngono. Mbak, ngapunten nggih, Mbak. Tambah apa lagi? Udah Mbak, itu dulu Mbak. Besok anak ngaji lagi ya Allah. Kapan diundang aku lamaran? Itu sesuk ya apa-apa. Bisa boleh. Ya apik ya. Nah iya makanya aku kapan aku yo lamaran nganggo ki aku tak apik deh. Nah, Tommy kan ngomong kan. Iki. Iki lho padang nih kulitnya. Tenan. Karti bahan iki. Oh, iki Padang. Aku Padang. Gak dek, gak roh. Kari. Masem Biasa. ngono kok. Kebiasaan. Niki Pak Panjang, niki dedel nggih. Tekan gini Pak Panjang. Karet Terus nggih, niki dipaske niki contohnya tiga, niki. nggih. Contohnya niki. Niki nggih jenengan gawake saged to mboten niki wingkrang ya. Oh, saged isih kebiar kok. Kalian niki juga. Oh, tesih semen. Kowe disaur itu. Sambung ngoten mawon ya, Pak. Nggih. Panjangnya sesuai niki nggih. Nggih. Kalian niki sedaya. Niki jandene rada mriki saged to mboten. Oh, Soalnya dipolke. niki ngopres ngoten. Digedhekke ceromono. Nggih. Waduh, diketok pokoke. Waduh, kok diketok cah. Ngoten nih, Pak. Bar. Jukuke jane aja kono ora usah diketok. Iki lek nang ngeten, ora usah diketok. Kok man kudu sami ngene iki, Pak. Kok saged jenengan pun iki mentok-mentoke sak pinten ngoten. Nggih, ngedeke. Nggih. Oke, terus nek niki kanton panjange terus kok ngene iki mawon. Iki perute madake niki. Nggih. Nggih. Nggih, ngoten niku. Panjange Nah, wis guys, mang wis diangkat iki ketoke terus dipateni. Oh, sakit niki pol niki dilapisi. Niki pol menten nggih. Niki dilapisi. Mboten niki dipotong. niki dipotong. Oh, niki motong padake niki nggih. Nggih, nggih. Niki nggih mungkin dipadake Nggih, niki. dipotong. Niki patokane niki, Pak. Nggih, temeng niki. Ya Allah Gusti. Kok iki nih. Kanton. Pak kula sumuk niku. Nggih, pun monggo. La ilaha illallah. Ngapunten nggih, Pak. Kabeh mangi Dinda istighfar ronda dadi wong ki wis ndek mau apa ning guru kan kain saiki jaluk Dari mau ditempel. asem niku tenan. Ya Allah. Niki mungkin Dijali pajan. panjang iki. Harus diangkat. Tapi dia tidak diperdulikan terus dipateni palingnya. Niku. Konfirmasi guys. Oh, terus Habis jas. oh pegang jas piring ngeri mana? Jasan. Kudu wong kantoran. Iya, perkantoran. Kantoran wis bos menang ae. Apa? Aku meneng ae Bunda kok semune. Aku kan taruh Bunda. Wis guys bener. Nah, aku pengen jajan dah. Jajan. Jajan gak roh jajan. Pengen jajan. Nanti pacar ngeten nggih. Pacar Jajan datang udah. Lho kok Bunda? Oh, Wes ben. bilang ke Guys, Oman nyantek. Oke, Mbak. Terus lagi pulang ya. Ya wes pemirsa segitu dulu. Nanti tak lanjut lagi. Oke, selanjutnya gini tumbas gorengan. Mbak, aku tahu isi. Tahu isi. Tahu isinya bisa 5. Terus tempenya bisa 4. Saya apa, Pak? Pisang. Gorengnya 5. Terus sama wedi-nya aku minta 5. Wedi. Ini jenengnya nek Malang wedi.
Ya juga sih. Ote-ote. Terus sama itu mau yang ini nanti Mas. Ya. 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 Wes. Terima kasih. Yes. Kuyune delok. Kuyune cah iki delok nek wis kok gorengan. Marah. Mas guys. Iso ndak ote-ote iso. Kok iso?